Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu ay hadal hadisu tawi iki kono hadis al asyiru kang kaping 10. An Abi Hurairah diriwayatake saking Abi Hurairah qala dawuh sinten Abi Hurairah. Qala dawuh Rasulullah sinten utusane Allah ing dawuhan innallaha satune Gusti Allah taibun iku dat sing bagus. Layak balu boten bakal nerima sinten Allah illa thayyiban kejaba perkawis ingkang bagus. Hadis menika hadis ingkang kaping 11 diriwayataken saking Abi Hurairah. Bila Abi Hurairah nate dawuh Rasulullah nate sanjang nate dawuh sak temene Gusti Allah niku zat ingkang bagus. Dan Allah boten bakal nerima kejaba perkawis ingkang bagus. Wa innallaha lan setune Gusti Allah amara iku perintah sinten Allah al mukminina ing pira-pira wong mukmin. Merintah bima kelawan apa wae amara kang wis merintah sinten Allah bi kelawan ma al mursalina ing pira-pira utusan. Lastune Gusti Allah niku pun merintah dhateng tiang-tiang mukmin kelawan apa mawon sing diperintahken dhateng para rasule. Para utusane Allah. Faqala nuli dawuh sinten Allah ing dawuhan faqala nuli dawuh sinten Allah taala hale maulur sinten Allah ing dawuhan ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu sholiha al ayah. Ya ayyuhar rusulu he eleng-eleng pira-pira utusan. Kulu padha mangano sira kabeh minat thayyibati saking pira-pira pakan sing bagus-bagus. Wa malulan padha ngamalo sira kabeh sholihan ing ngamal sing becik. Allah taala nate dawuh nate berfirman, he eleng-eleng para utusane Allah. Dahara sira kabeh dahar pakanan-pakanan sing sae lan ngamalo sira kabeh kanthi amal saleh. Wa qala lan dawuh sinten Allah taala hale maulur sinten Allah ing dawuhan ya ayyuhalladzina amanu kulu minat ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum ya ayyuhalladzina hu eleng-eleng wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kulu mangano sira kabeh mangan min thayyibati ma saking bagus-baguse barang rozakna kang paring ingsun kum ing sira kabeh. Lan Allah sampun dawuh he eleng-eleng wong-wong sing do iman mangano sira kabeh pakanan-pakanan sing sae-sae sing wis tak paringno dhateng sliramu kabeh. Summa dzakara nuli nutur sinten Abu Hurairah ar-rajula ing wong lanang yutilu kang andawake sapa rajul as-safara ing lelakone. As'asha hale dawul-dawul sapa rajul akbaratur hale gupak lebu bleduken sapa rajul yamutu hale ndawake sapa rajul yadaihi ing tangan lorone rajul menengadahkan ilas sama maring langit. Yaqulu hale dawuh sinten Yaqulu hale dawuh hale ngucap sapa rajul ing ucapan ya Rabbi pangeran ingsun ya Rabbi pangeran ingsun wa mat'amuhu lan hale utawi pakanane rajul haramun iku barang haram wa masyrabu lan utawi umbenane rajul haramun iku ya barang haram wal malbasu utawi sandangane rajul haramun iku ya haram wa gudialan diulang sapa rajul mau bil harami lan dipenuhi dikebaki sapa rajul bil harami kelawan barang haram. Fa annanuli hale kepiye yustajabu disembadani apa doa lahu kedue rajul. Rawawas ngriwayatake ing hadis Muslimun sinten Imam Muslim. Kemudian Abu Hurairah mengatakan bahwasanya lelaki tersebut suwe oleh anggene lelungan tur gupak lebu awake iki dawul-dawul yo bleduken. Dan kemudian laki-laki tersebut menengadahkan kedua tangannya ke arah langit sambil mengatakan wahai Tuhanku
Sedangkan makanan yang dikonsumsi adalah makanan haram. Minuman yang dikonsumsi adalah minuman haram. Pakaian yang dipakai adalah pakaian haram. Dan semuanya dipenuhi dengan barang haram. Lantas bagaimana doa laki-laki tersebut bisa diijabahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Sebab syaratnya donga iso enggal disembadani iku panganane, umben-umbene lan sandangane iki kudu sarwa halal, kudu saking barang-barang sing halal, mboten angsal. Angel disembadani. Bahkan yo sulit. Kok pakaiane, umbenane sanes-sanese ya kok iku saking barang haram, maka sulit Allah untuk mengabulkan doa-doa orang tersebut. Wonten setunggalipun faedah utama-utamane dalane rezeki iku pisan. Sing nomor 1 iku sing paling utama yaiku tani. Nomor 2 gegawean, nomor 3 dagang. Wonten setunggalipun pepeling mangan utawa ngombe samubarang kang ambebayani marang badan utawa akal iku hukume haram. Kayata mangan watu, beling, lemah, kecubung lan liya-liyane. Lan kaya ngombe arak, pirtus, peceren, karbol lan sepadane niku sedayane haram hukume. Wonten dawuh ingkang penting inggih menika milai qaulu yamuddu yadaihi iku nuduhake yen setengah saking adabe donga iku ngangkat tangan loro. Liya-liyane dawuh iki uga pirang-pirang dawuh hadis kang sharih kang nerangake yen setengah saking adab tata kramane donga iku ngangkat tangan loro. Mula sira kabeh aja padha kepencut marang keterangane golongan sing ngarani yen ngangkat tangan iku hukume bid'ah. Wallahu a'lam bishawab.